Bun kalau terus mengikuti jadi sarane syukur itu ileng-ileng ya. Ada di pengiran ini otil kasir wa ardobil yasir. Wa inna syukro dalika anta alama anna babi kami nikmatin famini. Wa kataba badu umali Umar bin Abdul Aziz. Sebagian karyawani Umar bin Abdul Aziz. Abdul Aziz terkenal ya. Ini khomisul khulafa. Khulafa sa'usai khulafa ur-Rasyidin paling asil jenis-jenis Umar bin Abdul Aziz. Ini ku tabiin. Terus sanggeng alim Umar bin Abdul Aziz. Wa Abu Hurairah sohabatnya nak sholat makmum Umar bin Abdul Aziz. Jadi Abu Hurairah sahabat nak sholat itu makmum Umar bin Abdul Aziz. Saking sholat. Jadi beliau itu Amirul Mukminin teng Madinah. Rian ganteng gaya wong Bani Umayyah. Tapi bareng jadi Amirul Mukminin, awake kuru penggaweane ibadah. Terus tiap dino khutbah, tiap dino njogo keadilan. Ngajarane khomisul khulafa. Jenenge Umar bin Abdul Aziz. Dan itu disurati kalian karyawane. Suratnya ngaten ini bi ardin kotka surat fihan ni'am. Kulo niku teng daerah sing nikmate kathah. Hatta laqad asfaqtu 'alayya min qibali du fi syukri. Nanti kulo niku kuatir ra iso syukur. Fakata bayi Umar ini kuntu aroka annaka a'lamu billahi mimma anta. Saku roh aku iku wong kepengin syukur. Terus niki dawuh kulo waca. Inna Allah Ta'ala saat temen Allah Ta'ala ilam yun ini kurang paling nikmat sopa Allah Ta'ala ala abdin ngatasi kaulah nikmatan yang nikmat. Fahamisa mengkomuji sopa abad Allah yang Allah alih yang ngatasi nikmat illa kana kecuali ono po hamduhu pujinane abad wa abdul lalu utama min nikmatihi tinimbang nikmat nenggone abad. Jadi ke nikmat untuk bojo untuk duit sak miliat muni alhamdulillah alhamdulillah ambil sak miliat itu cara pengiran gede nopo alhamdulillah. Hiling-hiling. Ini pentingnya ngaji kita di Pulau Suwon konco-konco sing apal Quran itu nganggu logika ini Umar bin Abdul Aziz. Ya, nanti logika ini Umar bin Abdul Aziz. Karena maknanya Quran itu beliau simpel. Ngerti ini rumah ini. Misalnya kalau untuk duit 1 miliar, Pak Sawangan itu wajah. Terus kalau muni alhamdulillah. Niku alhamdulillah itu kalau untuk duit 1 miliar, niku nak cara pangeran. Luwe nikmat alhamdulillah dibang duit apa? 1 miliar. Mereka alhamdulillah itu ditulis di aras. Tamla'ul mizan, iso ngebak-ngebak ilangi bumi. Sementara duit 1 miliar suatu saat hilang. Kaya apa nikmate ning dunya dhek sak miliar seneng iso happy-happy. Alhamdulillah aku di dokumen pangeran engko dadi alasane aku mlebu swarga. Kula baleni wae iki. Kula nduk dhek sak miliar tak seneng. Terus muni alhamdulillah. Ku alhamdulillah niku luwih gedhe tinimbang nikmat sak miliar. Mergo engko alhamdulillah ditulis ning aras dadi dokumen ngamalku tamlaul mizan. So ben ngangkat aku ning swarga. Lah carane maknane Umar bin Abdul Aziz gampang carane iku mau. Ketika ahlul jannah, rumakna ya, ketika ahlul jannah mlebu swarga tenan dengan sekian juta kenikmatan dari widadarine wakil macam-macam atau tersentuh tangan. Wes kok kondang sing widadari dari sumsume ketok dengan bingung oleh nyipati. Ora ala ora kriting wis wayu, iku ternyata ahli swarga sing tok jutaan nikmat iku sok ben mau dibales ambek ahlul jannah waqalul hamdulillah. Ni waqalul hamdulillah. Terus dawe Umar bin Abdul Aziz, wa ayu nikmatin a'zomu min duhulil jannah. Artinya nikmat mlebu swarga wae Allah mau nyukupno ahlul jannah muni alhamdulillah. Mulane da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin asbayna. Ketika jagaman muni katus kiai-kiai fikih berlebihan, apa artinya dikik wakil? Iso syukur, syukur ke alhamdulillah to, kudu zakat, kudu sedekah maksudnya yang ini. Terus macam-macam tinti ngomongnya rabar-bar. Iku nak ono kiai ngomong ono, kiai kelompok sedekah tapi buat tentang jeneng ngono. Entuk terus wajah rodok keliru. Jadi paham ya, jadi orang ono nikmat kecuali alhamdulillah itu sak dhuwure nikmatiku. Terus Umar bin Abdul Aziz carane gawe dalil teng Quran ngeten iki mulane kula meringanto kanca-kanca sing hafid ben kulino memahami Quran kados adat Umar bin Abdul Aziz. Laukun tala ta'rifu dzalika illa fi kitabillah. Laukun tala mun ana sira la ta'rifu ora kenal sira dzalika mengkono-mengkono annal hamda afdalu minan nikmah illa fi kitabillah kecuali ing dalam Quran. Saiki wacanan qala wa ta'ala wa laqad ataina Dawud wa Sulaimana ilma. Nabi Dawud itu di kerajaan, di bojo sangat pulau sama. Sulaiman kabarnya buat saya, buat tolong ibu bojo ini. Semua bisa ngomong, sampai pitik, sampai kebo, sampai macam-macam. Wabih kewan ini bisa ngomong. Nah itu ternyata,
balasane ning Allah syukure mok waqala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mukminin. Sifat Umar bin Abdul Aziz. Maksudnya dia oleh mikir wong Nabi Sulaiman sing nikmati miliatan bojo akeh kerajaan akeh wae syukure mok cukup muni alhamdulillah. Paham ya? Terus Umar bin Abdul Aziz mafhum malih. Wa qala ta'ala wasiqal ladzina taqaw rabbahum lal jannati zumara hatta idza ja'a futihat abwaabuha wa qala lahum khuzanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha qalidin. Ketika ahli jannah mlebu swarga, wis mlebu swarga terus difonis wis diputusno nak qalidin selawat-selawat, mbok jawab wa qala alhamdulillahilladzi shadaqona wa'da. Wa ayu nikmatin azamu min dukul jannah. Wa ayu nikmatin daibini nikmatku azamu luwe gede min dukul jannah dibanding mlebu swarga. Intine niki hikam dawuh aja pepeh nikmate Allah akeh terus ping rasa ora iso syukur. Mergo alhamdulillah tetep sak dhuwure nikmat. Nikmat ning donya paling dhisik sak miliar, rong miliar. Paling bojo papat maksimal iku wis gegere ora karo. Kuwi nak muni alhamdulillah wis syukur. Buktine ahli jannah sing bojone pirang-pirang nikmate abadal abad wae Allah nyukupno dibayar alhamdulillah. Nane dewe pangeran bener tenan ini util katsir wa ardo bil yasir. Nane kula suwun jenengan dadi bapak ngrumat anak mulai cilik dari kubok kuliahno terus anak melali kuwi iku baro sementing krungu kabar anak iku salat alhamdulillah. Krungu kabar anak nyeluk kuwi sik bapak alhamdulillah. Nenten tenang kuwi mboten sampun bojoku sering tak kandhani. Di aku nganti saiki nak Hasan nyeluk aku bapak iku nikmate to. Wong sak aku iki diceluk bapak. Ya wong sak aku dititipi pangeran anak iku alhamdulillah tenan. Ora anakku mulai syukur koyo apa nak anakku ilang. Tenang kuwi sering mulai koyo dalu-dalu bojo itu anu mboten kula gugah. Iki wong pikirane mboten koyo apa nak bojoku ilang wis mboten to. Krungu hampir bujuk kula sholat kok salami ngalor sik bariku ngidul seneng banget kaya apa kula iki iso ngalih nek bojo nang salam ngidul sik oleh kula niku aduh lho kok anti kula sering jamu bujuk kula gara-gara ngoten niku iki syukur nek nak sholat kok madhep mulo nak salam kita ngalor sik lagi ngidul syukur lha mergo ora dibanding nang waliane kaya apa isine kita sebagai ahlul ilmi nek bujuk salame itu lu kuyang gitu. Mulai butuh salamoro di sini. Tahu, luar biasa. Masya Allah zaman akhir kono salam. Mboten kuyang, mulane Allah Taala iku yuhibbu kullaqari'in taliqin bitkhak. Allah seneng ngapal Quran sing lucu. Taliq iku sing ceria bitkhak sing akeh guyune. Tapi aja tiru nak makom ya aja tiru. Tapi kula wiling-wilingan. Dengar betul semua. Engkau itu terima apal Quran, terima ngalim, terima kiai, nuntut murid kau yang ngono. Pengiran itu pengiran itu. Singgung dunia langit bumi ini util kasir wa ardo biasir. Wa apa lagi? Ini util kasir wa ardo biasir. Omongnya kau fakir malah parah mana? Bocor ke bocor arah kelam, kukur nafas kau. Napa kau yarang-arang wae jalur terus. Nah sekali lagi kaya jari napa kau gugur jahat ya hukum. Kita ini apa be transaksi be ngomong sing bayar. Yo hukum ini cara kalau raja macam itu orang us. Us. Masa tidak jatuh sebati kue. Misalnya kena napa kau jari darah gelem dicak. Napa kowe kuku? Kono sering bolak-balik kayak kayak kowe tanpa bayar lah. Kono muni orang mikir bayar. Ayo repot. Wah, lah kono misalnya kita tahu melarat, misalnya kau rugen tahu melarat telung tahun. Kelar napa kowe setahun terus ngancam nak rajikai napa kowe pun telung tahun masa lalu rugi bayar. Terus orang mas ije urung imbang ini. Malah itu hitungan terus agak ono-ono. Bari, soalnya alhamdulillah bojom gak minggah. Ditelok meneh kok iki utuh. Penting salam ngalor tenan ya. Kaya apa isine kita sebagai santri ngaji hikam di bojo salam ngidul. Mulih wis nikmat ping luar. Ya, amane kena tiap salat. Bojom ketok emak mule masjid, salat e yo rukuk yo sujud. Yang salam yang ngalor wis alhamdulillah. Lah, menapa ngamuk kowe yo ngono. Kok ora ngamuk tonggo, kaya apa nak ngamuk napa?
Jadi eleng-eleng pinter memulai kulonu seneng be ulama-ulama riyen. Mahami Quran cek gampang. Iku mah ora ana nikmat kecuali alhamdulillah luwih gedhe tinimbang nikmat iku. Terus dawuh Umar bin Abdul Aziz, nak kowe ora percaya mbek aku kecuali aku merujuk ning Quran. Iki lho tak wacana Qurane. Dawuh Sulaiman kurang akeh nikmat, muk menyimbangi mbek alhamdulillah. Kurang gedhe nikmate ahlul jannah. Iku wae muk diimbangi alhamdulillah. Lan kula suwun bareng ngene iki nak muni alhamdulillah kok ati tenan nggih. Rok bojo salat, salame metu ngalor. Alhamdulillah. Ngamuk kowe alhamdulillah. Dira-dira ora ngamuk tonggo. Jaluk duit kowe alhamdulillah, nak jaluk duit lanangan liya malah kaya apa? Kok bojo sami jaluk duit tok. Lah kon jaluk opo? Lah misale jaluk wong liya. Sing jancam nggih, nak ngono aku tak jaluk wong liya, Mas. Ngamuk kowe ngono, kaya apa nak ngamuk wong? Iya. Romnas ora teori psikologi wong ora ngamuk iku terjadi gumpalan-gumpalan sing bahaya. Dadi nek ngamuk iku terapi. Tidak boleh ngamuk, anggapane napa? Terapi. Mane kula niku wis isin ing donya, ape ra syukur wis masyaallah. Allah nang ngaji dadi ngeling-eling Allah taala masyaallah. Mane jenengan kula suwun tenan ing donya wis pisan, wis mun mboten usah nuntut murid, nuntut santri ora usah sak kadare. Mumpun wong pangeran sing pangeran ora nuntut apa-apa kok trimo kiai nuntut. Sekali kau nuntut di hisab pengiran, ya munnu na'alaikan aslamu kulla tamunnu alaiya islamakum. Balillahu ya munnu alaikum anhadakum lil iman. Riyan itu sohabat-sohabat sing amatir-amatir, sing rondok bedui-bedui. Qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin kulu aslamna walamma idkhulil iman fi kulubiku. Wong-wong a'rabiku do Islam. Do Islam ribuan. Dua orang bedui kan. Soal Nabi cangkem ini sama ini. Ya Muhammad, aku itu seiman. Nah, aku seiman untuk apa? Nabi kaget. Wong iman kok juga kompensasi. Akhirnya Nabi takut. Maksudnya piye? Ya gara-gara kita iman itu matem tambah akeh, Mas. Tidak ada wong-wong Arab. Iman yang ngenteni perang. Aku itu iman sadar teko dhewe. Malah aku iman kudu mbok matur nungune. Ya munnu na alika naslamu. Wong iman kok ngundak. Mudat-mudat. Lha wong lek istirahat bakat mudat-mudat iki repot. Kowe iki bojo mbok udat-udat. Kowe nak ora tak rapi aku, jajal rapi sapa. Sing wedok yo lha aku mung ora klub kowe jajal sing mayoni sapa. Ancam-ancaman ngono. Nikmat ora iso diancamkan, nikmat iku kudu disyukuri. Saiki usum wong saleh-saleh ngoten iku. Dadi mursyid. Kowe nak ora tak tuntun aku ning swarga, kowe dinuntun sapa? Jenengan dhewe yo ora jelas padha wae kok malah tuntun-tuntunan. Karo dina ben sore kok mibur malah tuntun-tuntunan kesuwen. Ora usah ngono, iso mulang iku nikmat. Bimbing wong toreko iku nikmat mergo ibadah. Engko sing melok toreko yo nikmat alhamdulillah. Kados kula ngaten iki mulang, mulang ibadah-ibadah iku nikmat. Balesane swarga. Terus mundhak-mundhak. Kok ora tau ulang hikam sing mulang sapa? Tau usah iku jahiliyah, iku apa jahiliyah iku. Ya munnuna alika an aslamu kullata munnu alia islamakum. Nah aku mau entenan mesin ini balillahu ya munnu alaikum an hadakum lin iman. Kata suwakal alhamdulillahilladzi hadana lihada wa makunna linahtadiya laula an hadana. Bon ya terus mantep. Nah jenengan ini bisa syukur ya dengan keadaan nyata-nyata ini bisa syukur. Bon nah jenengan ngantil kulo. Bon ini syukur sing lucu-lucu sing bayang ngebucu sing kowe teko cekodok no banyu, nggo nyiram kowe, parang kowe mau berlebih. Aku ya gue, kanca-kanca ini kuat. Sing iya-iya, nak teko senengane bojone kon godok nopo banyu. Jadi nak bar lunga atis banyu anget tuh mari kesele. Oh, masa aku langsung disorok kowe. Berlebihan. Oke, roh bojo, sholat madem ngulon, salam yang ngalor. Alhamdulillah. Kaya apa isine kita sebagai santri, di bojo, salam yang idul. Alhamdulillah. Masya Allah, ini Dawud Umar bin Abdul Aziz. Terus beliau istiqlal. Ini istiqlal di Quran cek gampangin. Ya. Istiqlal di Quran cek gampang. Terus nikmat swarga paling dua. Ternyata Allah mau nyukup. Nah kita muni alhamdulillah. Disebut apa? Da'warum fiha subhanakawahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Ahlul jannah wa akhiru da'warum alhamdulillahi rabbil alam.